Telu rek. Aduh, aku durung WA Asan. Omong durung nagih nang ibu iki. Bahaya. Untung durung ditagih rek, kok bengi tak TF. Entene mari ngapusi uang. Nah, saiki ya apa kirane sekiranya aku pantes dadi dukun. Kudu nyamar ya apa tuh? Aduh, aduh. Loro weteng korek. Mari mangan nongko mangisuk. Duh. Wasin kon. Tak kuat aku. Anak suku dewe tak kuat tuh. Ayo wis. Kudu nandang iki. Ayo apa aku yo? Oh, petangku loro rek. Aduh. Petangku loro rek. Aduh. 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 Masih otakku itu. Tapi nak buat mesin. Tak telepon takun sih. Si do apa ndak arek iki? Halo, Kim. Ojo lali, jam 3. Dintene bae iki. Terus tak warakno. Ojo telat, ndangan. Oh, ya wis, ya wis. Ya wis, Kim. Ayo, oh aku iki. Mandar ono rek. Rek lambi opo aku iki? Ono sing tepak blas rek. Wah, iki karen-karene mbakku mbiyen iki. Alhamdulillah, ono dalane kate ngapusi wong rek. Duh, rezeki, rezeki. Wah, cocok iki. Dukun temen saiki. Ya apa gawe ini? Gagal sih. Wah, iya. Nek iki yo dukun A1 iki. Bener. Oh, persis dukun ya. Nek kurang bermusik tok iki koyoke. Tambah yakin arek enak aku. Ya wis, langsung Mas, tak coplok. Ndang budal. Waduh, ngantor mana? Wis, enggak usah hati-hatian wis. Nang budal, nang mari, nang oleh duit. Ih, kena gawe utang. Duh, kudu hati-hatian nih. Salah taki nih. Engko konangan lah aku ngapusi. Kudu cepet nih. Aduh. Aduh. Cakrik. Aduh. Kurang ajar. Sopo nih kayak waktu rek. Lemah-lemah ikon. Duh. Loro rek. Wis, kudu hati-hatian iki.
Kayak rek. Dia nak aja. Amit. Aku sih kedun cocok ya wes. Iya, tidak salah Pak Bung. Iya wes bener wes, ayo. Aduh. Tutup wes. Aduh. Bayar aduh. Tato pun ndak langsung. Aduh. Aduh, pesem rek. Opos. Ini cok rek duwe iki. Ember utang. Langsung salin aja wes. Selak kedikian takin nih. Cocok wes. Lari maskere. Kok weru takin nang aku tegak maskeran. Iki sing penting enak ketok raine ya. Wow. Nah. Kan cek. Oh ya, sip. Nek maskeran ngene tadi eling-eling zaman Covid biyen rek. Akeh wong maskeran. Proto. Yes. Wah. Oh, iku takim sih. Sip. Nang mari wis. Nang teko. Saiki wayahku pembalasan Kim. Aku ini kon kayak celetong. Nanti mbak iku yo jare pinggire saya Pak Bung dari Arjun. Masa ikut ah? Iku koyo ana wong rupane. Masa ikut ah? Tak jajal sih. Oh iya iku mbak. Parane sih. Waduh, aku ngecek rek. Ekspresi opo iki? Oh, tapi topo wis. Hah? Medeni rupane wong rek. Jajal ae menawa iso iki nyelesaikan masalahku. Aduh, tepak topo mbak rek. Nggak apa-apa tak ganggu ya. Nggak apa-apa wis, bismillah. Assalamualaikum mbak. Waalaikumsalam. Kon sopo? Lagi mbak, konyone Arjun. Oh, jareku den-den. Aduh, blaen. Nunggu deh. Nggih, Pak. Aku weruh kabeh masalahmu. Gak usah kon critakno wis. Aku wis weruh kabeh. Uripmu iki kudu diatur ya apa. Aduh, sakitan nanti bae wong rek. Kon kepengin duwe pasangan sing apik kan? Nggih, Pak. Aku iso nulung awakmu. Tapi iki syaratnya rada aneh. Kon kudu gelem. Ya apa kon kudu gelem. Sanggup? Sanggup, Pak. Kon kudu ngadep nang bokongku. Setiap aku ngentut ambune kudu kon gawe raup. Blaen. Nek sing liya syaratnya tambah. Timbangane ngono, mending ndak rabi aku, Pak. Ya wis,
Kon ndak gelem mulia. Mulia wis. Mulia ndak apa wis. Aku ndak ketemu masih kok ndak gelem. Duh, ya apa yo? Nggak apa-apa ya, Mbah. Ya aja lah, Mbah. Ya wis. Awakmu ngadek ndek kene. Meneng ndek kene. Ngadek. Dhuwur kene apa nih, Sir, Mbah? Nisar. Sik, Mbah. Ini ya, Mbah? Ya, sik. Aku kudu pindah posisi iki. Sing enak. Nggih. Sik, meneng tak ukur e. Wah, diukur bareng. Lah, meneng pengen berhasil ta ndak kon iki? Nggih, Mbah. Wes, meneng sik. Pas sih. Cedekno, kencengno. Nggih, Mbah, nggih, Mbah. Ayo, kencengno. Remu. Nggih, Mbah. Aduh, siap. Aduh. Digawe rapi iki, Mbah. Loh, iya, sing roto, sak rai. Nggih, Mbah. Wes iki tambah. Sabar, tahan le. Lek wong kepengin apa-apa iki kudu sabar, usaha dhisik. Nggih, Mbah. Kena krono masa depan daerah gelem rene aku. Wes, Mbah. Wes le, saiki lho nggodek kene le. Nggih, Mbah. Dadi ngene le. Awakmu lek kepengin duwe pasangan sing apik, awakmu kudu dadi wong sing apik dhisik. Nggih, Mbah. Salate dijaga. Soale jodoh iki cerminan teko diri sendiri le. Nggih, Mbah. Insya Allah lek sampean wis dadi wong sing apik, salate dijaga, nyedek nang sing kuwasa, engko pasangane sampean bakal apik kaya sampean. Nggih, Mbah. Ojo nggih tok. Saiki kon nggo dhuwit pira? Tak delok ya, Mbah. Iki ono 250, Mbah. Ya wis, ndak apa-apa. Kekna aku kabeh. Tak gawe nebus jambi-jambine iki teko danyanganku. Aduh, aran tek kabeh iki, Mbah. Wis, ndak apa-apa, dhuwit kena goleki. Ono blas sisa tekku, Mbah. Loh, Ya apa? aja ditawar le. Iki duduk tuku kacang, ayo aja ditawar. Gelem apa ndak saiki? Nggih, pun, Mbah. Nek le. Napa niki, Mbah? Iki tetu omah lebokno ndek sumur. Nggih. Engko ya sampean gawe adus, sampean gawe ngombe teko banyu sumur sih. Nggih, Mbah. Didelek sumur kabeh iki berarti, Mbah. Iya le. Dek ndek sumur wis langsung sampean buka, sampean suntuk ndek sumur. Nggih, Mbah. Ya wis le. Selak bengi iki wis ndang dek ndek sumur wis. Kudu Nggih, Mbah. cepet-cepet iki, sampean aja menggok-menggok yo. Nggih, Mbah. Ya Nggih, wis. monggo pamit, Mbah. Monggo, Pak, pamit, Mbah. Loh, le. Ah, Napa? salim sih. Oh, nggih. Oh. Monggo, Mbah. Ya. Mandar manjur rek teko mbae. Tak coba ae wis. Tak delek di sumur iki mari ini. Menawa jodohku langsung ketemu. Waduh. Nek teko dukun biasanya nggawa oleh-oleh iki. Tak ngene ae, Pak Kakek. Pak Kakek mabuk takin. Lah. Lek saiki ono kemerutan. Aha. Ihi. Trip.
gampang golekane duit rek. Siji, loro, 250 temek gamer utang. Punah. Selak peteng kok gak iso mulai aku tiba ndek galon. Wis, yang mulai. Yang penting ono gamer utang. Alhamdulillah rezeki. Aduh. Tak coplok si ae wis. Engko dikira mari ngangkat uang awak iki. Lain nih gunggungan. Wah. Tidak dikira opo iki nang ngomong. Awak dukun dadakan ora. Wis sip. Tak sampai kari, tak sampai weru uang nih. Pemane takti tuh, tak sampai weru nang iki. Aku telepon lemari mana iki? Tak peteng iki. Kan iso mulai awak. Wong durung tiba ndek galang. Mulai wis, sing penting oleh duit.